Para lenggah ingkang minulya, mekaten menggah prosesi temu panganten. Kalajengaken dhateng adicara saklajengipun inggih atur pasrah panampi. Atur pasrah saking keluarga agung Bapak Jumali adalah Ibu Sukiswati saking Cepogo ingkang badhe dipun sulih sarirani panjenenganipun Bapak Jamaluddin. Dhateng panjenenganipun Bapak Jamaluddin kawula aturi wonten ing papan panggenan ingkang sampun dipun sediaaken. Wekdal saha panggenan kawula sumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Innal hamdalillah shalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumil qiyamah. La haula wa la quwata illa billah, amma ba'du. Wonten ngarsanipun para alim, para kiai ingkang tansah rinten dalu nyanding kitab suci wayuning ilahi ingkang dat satuhu kinabekten. Para sepuh, bini sepuh, aji sepuh minangka kebaing kaweruh lebda ing pamawas ingkang pantes pinundi-nundi. Panjenenganipun para pangembat-pangembating praja satriyaning nagari, Bapak petinggi dalah sedaya perangkatipun ingkang dados pandom-pandom ing kawula dasik ingkang dados satuhu kinabekten. Ingkang winengku gati Bapak Ahmad Wahid dalah Ibu Indah Riana dalah sedaya keluarga ingkang dados satuhu kinurmatan. Rombongan pangombyong saking Bapak Juali dalah Ibu Sukiwati ingkang dados satuhu kinurmatan. Para bapak ibu kakung semawana putri ingkang sami lenggah ingkang wawan pangandingan ingkang pantes kitunudarsana ingkang dados satuhu kinurmatan. Boten kata lumpen kemanten kekalih nun injih Kang Mas Ahmad Abdus Sokheh dalah Mbak Yuni Mas Tarisa Astuti ingkang dados satuhu kinurmatan. Saderengipun napa ingkang kula aturaken langkung rumiyin, monggo kita sareng muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Wondene ing siang menika kula panjenengan sami taksih pinaringan rahmat taufik hidayah satemah saged rawuh makempal wonten dalemipun Bapak Ahmad Wahid kanthi boten wonten alan rubida setunggal punapa. Ingkang kaping kalihipun shalawat dalah ma'assalam kujo atur dhateng juan kita Nabi Agung Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kang kula panjenengan sami tunggal-tunggal masyafaatipun bijang wonten ing yaumul qiyamah. Amin. Para bapak, para ibu kakung sumawan putri ingkang dados satuhu kinurmatan. Wonten ing siang menika kula minangka sulih slarira saking Bapak Juali dalah Ibu Sukiwati sepindah ngaturaken salam takdim dhateng keluarga agung Bapak Ahmad Wahid dalah Ibu Indah Riana. Biqauli assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun kula ngarep wonten ngarsa panjenengan sami minangka sulih salira saking Bapak Juali dalah Ibu Sukiwati sepindah ngaturaken matur gunging panuwun kanthi kita sarengan rawuh wonten dalemipun Bapak Ahmad Wahid menika dipun sambut kanthi sae, dipun pari panggenan pasugatan ingkang kathah lan sae. Estu saking Bapak Juali dalah Ibu Sukiwati
ngaturaken matur sembah nuwun ingkang sak kathah-kathahipun. Ingkang salajengipun kanthi kula kulawargan sedaya rombongan saking Bapak Juwali dalah Ibu Sukiwati. Ing siang menika kula minangka sulih salira saking Bapak Juwali dipun utus ngaturaken wiwitan jambe suruh sauga rampenipun dhateng keluarga agung Bapak Ahmad Wahid dalah Ibu Indah Riana. Sedaya dipun pasrahaken Bapak Wahid dalah Ibu Indah Riana kanthi lega ning manahipun Bapak Juwali sedaya dipun aturaken. Mbok bilih ingkang dipun bekta kala wau kirang saenipun kirang sekecanipun paribasan dedaharan sak puluhan, paribasanipun mori sak lembar, paribasanipun duit sak ringgit, sedaya panci dipun aturaken saking Bapak Juwali kalian Bapak Ahmad Wahid dalah Ibu Indah Riana kanthi ikhlas. Pramila kula minangka selira saking talang atur saking Bapak Juwali namung dipun pasrahaken mugia saking Bapak Ahmad Wahid dalah Ibu Indah Riana kersa nampi. Tungkat salajengipun panjenenganipun Bapak Juwali dalah Ibu Sukiwati ing siang menika ugi ngiras pantes tetepangan utawi temon besan kanthi anggenipun rawuh sak rombongan sedaya keluarganipun Bapak Juwali sowan wonten dalemipun Bapak Ahmad Wahid menika nepungno sanak kadang paseduluran. Pramila tiang Jawi ngawastani besanan ingkang istilahipun kepanggihan kelawan kesaenan. Pramila kanthi rawuh kita sedaya pangombyong saking laladan Cepaga menika estu ngaturaken matur sembah nuwun kanthi rawuh kita sedaya niki dipun tampi saking Bapak Ahmad Wahid dalah Ibu Indah Riana kanthi sae. Mugi-mugi anggenipun tetepangan kekeluargaan ndadosno keluarga ingkang kukuh bakuh, pinarian keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, amargi putra kekalih kala wau sampun akdu nikah. Pramila antawisipun Bapak Juwali dalah Bapak Ahmad Wahid dados keluarga. Ndongak salajengipun panjenenganipun Bapak Juwali dalah Ibu Sukiwati ugi ing sang menika masrahaken putra ingkang asma Ahmad Soheh, Ahmad Abdul Soheh dhateng Bapak Ahmad Wahid. Meskipun piyambakipun saat menika sampun dados suami istri, nanging Bapak Juwali namung masrahaken dhateng keluarganipun Bapak Ahmad Wahid mugia anggenipun nak Mas Ahmad Abdul Sohem menika wonten mriki kula suwun panjenengan Bapak Ahmad Wahid dipun gulawentah, dipun paringi pirsa, dipun parengi sehingga piyambakipun ngertos naminipun omah-omah lan gegriyan. Sebab piyambakipun meskipun dipun tingali sampun ageng nanging masalah bebayan menika dereng mangertos. Pramila kula suwun saking Bapak Ahmad Wahid dalah Ibu Indah Riana ampun sungkan-sungkan kersa maringi pangertosan dhateng Ahmad Abdul Soheh. Sebab Ahmad Abdul Soheh saat menika sampun dados putra Bapak Ahmad Wahid, semonten ugi nak Mas Tarisa Astuti dados putrinipun Bapak Juwali dalah Ibu Sukiwati. Kekalih dados putra kekalih keluarga, mboten
benten no niki anak mantu niki anakipun piyambak. Panci sedaya sampun dados keluarga kula suwun saking Bapak Ahmad Wahid kersa nggula wentah dhateng nak Mas Ahmad Abdul Shokeh ingkang sak sae-saenipun. Para bapak, para rawuh kagung sumawana putri ingkang dados satuhu kinurmatan. Ing enjang menika panjenenganipun Bapak Juwali dalah Ibu Sukiwati. Rawuh wonten dalemipun Bapak Ahmad Wahid. Kanthi ngaturaken kala wau sedaya ingkang kula aturaken minangka kula talanging atur. Pramila saking Bapak Juwali saat menika mboten gadah utawi mboten damel hajat ingkang kados Bapak Ahmad Wahid ingkang saat menika sampun ngiras-ngirus lamaran temon besan masrahke kemanten lan sedaya niku sampun minangka kula talanging atur saking Bapak Juwali ingkang menika dipun ringkes dados setunggal. Pramila mbok bilih mangke dalu panjenenganipun Bapak Juwali Ibu Sukiwati rawuh wonten mriki minangka nderek melekan kawasan tiyang Jawi. Mboten temon besan. Semonten ugi mbok bilih panjenenganipun Bapak Wahid kok badhe sowan wonten dalemipun Bapak Juwali. Nggih nuwun sewu. Panci Bapak Juwali mboten gadah damel nggih. Umpami kok rawuh ten mriku nggih kula sumanggaaken. Nanging nun sewu panci mboten gadah damel nggih mboten cawis wedang sapanunggalanipun. Mungkin ten mriku nggih dipun paringi anggur kalih. Para rawuh kakung sumawan putri ingkang dados satuhu kinurmatan. Dungkap salajengipun sabadanipun paripurnaning acara ing siang menika. Panjenenganipun Bapak Juwali dalah Ibu Sukiwati saombyong nggih badhe nyuwun pamit wangsul wonten ing ladan Cepogo. Pramila nyuwun doa restunipun kanthi anggen kita sarengan ing samangke wangsul wonten ing ladan Cepogo. Pinaringana slamet milai saking mriki ngantos dumugi Cepogo, ngantos dumugi dalemipun piyambak-piyambak. Mekaten sedaya ingkang kula aturaken kula minangka sulih salira saking Bapak Juwali Ibu Sukiwati tentu kathah kekilafan kesalahanipun estu sedaya saking kemampuanipun kula pribadi nyuwun ngapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Semonten ugi saking Bapak Juwali Ibu Sukiwati anggenipun rawuh wonten mriki sowan wonten dalemipun Bapak Ahmad Wahid daluh Ibu Indah Riana tentu nggih gadah kekilafan kesalahan sedaya kesalahan kekeliruan kala wau nyuwun ngapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Busana saking kula cekap wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatas titis tetes atur unandika saking panjenenganipun Bapak Jamaluddin ingkang minangka sulih salira saking panjenenganipun Bapak Jumali dalah Ibu Sukiswati. Kalajengaken dhateng atur panampi saking panjenenganipun Bapak Ahmad Wahid dalah Ibu Indah Riana ingkang badhe pun sulih salirani panjenenganipun Bapak Haji Supoyo. Wekdal so pangenan kawula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah
fama yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annikau min sunnati famay ya'mal bis sunnati falaysa minni. Wa qala ittaqillaha haitsu ma kunta wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Amma ba'd. Yang terhormat Bapak Ibu Juwali sak rombongan saking Cepogo ingkang kita hormati Ustadz Haji Sukahar selaku sesepuh, ingkang kita hormati Bapak Petinggi dalah sak perangkatipun, ingkang kita hormati sedaya tamu undangan ingkang boten saged kita sebutaken setunggal mbaka setunggal awit kranten kawontenanipun. Kemudian ingkang kita hormati nak mas kula kekalih inggih menika Diah Ayu Tarisa Astuti binti Ahmad Wahid ugi Ibu Indah Riana, dalah nak Mas Abdul Sokeh bin Juwali ugi Ibu Sukiwati yang berbahagia. Wonten ing parepatan agung menika kula panjenengan sami monggolah tansah nyaosaken raos syukur wonten ing ngarsanipun Ilahi Robbi, kranten raos syukur kala wau saengga kula panjenengan sami pikantuk rahmat saha hidayahipun saengga dapat rawuh saged dateng wonten ing pahargyan agung menika dalam rangka abdun nikah putra kekalih inggih menika putranipun Bapak Ahmad Wahid nak Tarisa Astuti kalian nak Mas Ahmad Abdus Sokeh putranipun Bapak Juwali. Sedaya kala wau kranten ridho saha inayahipun Allah SWT. Kaping kalihipun selawat ugi salam mugi katetepaken dateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ing benjang kula panjenengan sami mengharap pertolonganipun, mengharap pitulungane, yaitu syafaatul utmanipun wonten ing yaumil akhir, yaumil kiamah. Bapak Ibu saha tamu undangan ingkang kita hormati, kula minangka sesulihipun anak kula Ahmad Wahid piyambakipun boten saged matur kuwawi matur piyambak awit kranten bombongipun manah. Bombongipun manah kerawuhan panjenengan sama sedaya saha doa restu panjenengan sami atas pernikahan putra kekalih inggih menika nak Ahmad Sokeh kalian nak Tarisa ingkang kala wau watawis tabuh sanga sampun kelaksanan kanthi lancar, aman, kondusif, cuacanipun inggih mendukung. Biasanipun niku seminggu yang lalu niku udane ngepeng. Tapi niki telung dina niki alhamdulillah Allah memberikan rahmat hidayahipun sehingga cuaca niki tidak terlalu panas, tidak terlalu dingin, panjenengan tanpa AC sampun enjoy, wis do seneng. Lan kawula minangka sesulihipun nyuwun kamuten dhateng ibu-ibu ingkang wonten pinggir selatan, ampun kuwatir, mangke jenengan geser mriki sedaya. Wong rene iki butuh roh manten kok nggih. Niku wau ana sing, "Pak, kae lho, Pak, aku kepengin roh manten kok, Pak. Nek kek tisih kidul engko sedile ungkas." Mbak ampun kuwatir nggih, mangke mriki sedaya jenengan. Wong anyen sing diparani niku mantenipun.
Wonten ing mriki kala wau Mas Jamaluddin matur bilih piyambakipun ngaturaken sasran utawi nek cara wong Jawa jambir suruh sak cekape. Menapa to sing diarani jambir suruh niku? Gambir suruh iku mestinipun alate wong kuna-kuna. Apa kuwi? Sing masa-masa saiki ki ora reti apa kuwi gambir suruh. Lah wonten ing mriki Mas Jamaluddin gambir suruh panjenengan tak kinangi. Ngaten. Dadi kula sing nginang jambir suruh jenengan. Cah cilik-cilik ra arti lah. Nah, wonten ing mriki pancenipun leres dados budaya Jawi rumiyin nika ngaten menika. Bareng saiki ana Android, smartphone geser total menika. Lah wonten ing mriki sedaya keluarga saking Cepogo, keluarga Bapak Juwali ingkang dipun wakili kalih Mas Jamaluddin sampun ngaturaken sedaya sasran ingkang dipun aturaken kala wau. Kula minangka sesulihipun nak Mas Wahid saha Indah Riana, aku ya minangka wong sepuhipun. Wong aku ki adine mboke. Dadi minangka sesepuhipun. Mila wonten ing mriki kula namung raos bombong, raos seneng ingkang kebak mahabbah. Ingkang sanget boten saged kula aturaken. Sedaya hantaran ingkang panjenengan aturaken gambir suruh sak cukupe niku kula kinang kanthi sae sak keluarga ingkang kawastanan kula tampi lan kita aturaken jazakumullah khairan jaza. Mugi-mugi Allah tansah maringi balesan ingkang setimpal dhateng keluarga agung Bapak Juwali sak gotrah. Amin Allahumma amin. Mila wonten ing mriki sedaya ingkang dipun asta kula tampi kanthi bombonge manah lan mangke ibu-ibu nem-neman mangke saged dipun pundhut. Mang rakna gawa mangke Pak. Ngono. Lah iki engko wis iso panjenengan pundhut. Lan sak terasipun kala wau Mas Jamaluddin matur. Mas Jamaluddin kala wau matur kula iras besanan. Leres dados pancenipun Pak Abdul Wahid kalih Pak Juwali ingkang sak menika sampun dados keluarga kala wau. Wis ora ana bedane nanti Mas Abdul Wahid kalih Tarisa menika sudah menjadi satu keluarga. Keluarga besar juga sudah menjadi keluarga. Mila wonten ing mriki mangke menawi wonten mriki nggih minangka putranipun Pak Ahmad Wahid mangke tetep kula awasi, kula derek bantu wong bocah lagek omah-omah niki mesinipun tasih banyak kekirangan kekalihipun cara anu bocah cilik-cilik tapi sudah memenuhi syarat. Kemudian mangke menawi wonten keluarga Cepogo wonten dalemipun Bapak Juwali inggih kawula nggih matur mangke kula titip sementara menika bocah kersane ngalor ngidul riyin ben lah ngerti mae pak aku kono mae mak aku kene tapi mangke menetepipun wonten mriki tidak lama mangke kula aturi sok terus alian ngoten mawon. Nek cara wong Jawa kan mesti ngaten nika jenengan pun pirsa piyambak mila panjenengan kersane lare-lare menika penyesuaian dhateng keluarga mangke lajeng menetap ngaten. Lan saterasipun kala wau Mas Jamaluddin matur bilih besanan niki panjenipun bar lamaran, bar nikahan sakdonge kan lamaran dhisik nikahaning keranten kala wau waktu yang sangat mendesak akhirnya akad nikah dulu baru sasrah lamaran. Lah menika Mas Jamaluddin matur iras besanan. Ha nggih besanan nika panjen istilahipun temu kangen raket keluarga besar. Kula sangat terbuka sekali. Keluarga mriki sangat terbuka dateng keluarga Bapak Juwali. Mila mangke dalu iras sirus panjenengan tak suwun nonton. Wis ditanggapno anakmu, monggo kanca-kanca saking mriko
kula suwun rawuh ngaten. Dados kula Mas Jumali, ndok aku ora oleh melu melekan no. Adek ora oleh ngopo? Kula nggih ngaten, monggo kanca-kanca saking keluarga besar saking Pak Juwali nderek mangayu bagya, nderek ngegrengaken suasana. Lan sak terasipun kranten keluarga mriki mestine nggih mangke mbuh kepengin keluarga roh kono wong aku wong tuane lek ora roh mae Pak Juwali lho kok ora kepiye. Ngaten dadi mbuh kapan kok mungkin kepengin silaturahim ngaten. Dados saking kawula matur dhateng panjenengan sepindah malih lan monggo dirahapi niku mboten tontonan nggih. Ayo do dirahapi kuasane nak wakit ngaten menika monggo dirahapi sak wontenipun ngapuntenipun kawontenane nggih ngaten. Mila salajengipun dhateng Bapak saha Ibu mbok bilih nak wakit ling ngaturi panjenengan unjukan saha menapa minawon kirang pranani dhateng panjenengan. Kula minangka sesulihipun nyuwun anggungipun samudra pangaksami saageng-agengipun. Lan salajengipun mbok bilih mangke sampun paripurna acara prosesi pernikahan menika panjenengan kondur dhateng Cepogo namung kula mendoakan keluarga besar saking Pak Juwali paringi selamat lancar mboten wonten alang setunggal menapa. Amin Allahumma amin. Lan sepindah melih mugi-mugi nak mas kula kekalih nak Abdus Sokeh kalih Tarisa Astuti ingkang siang menika sampun abdu nikah. Mugi-mugi putra kekalih ingkang menempuh hidup baru, menempuh rumah tangga yang baru menika dipun paringi keluarga yang sakinah mawadah warahmah. Amin Allahumma amin. Saking kawula boten perlu kathah kawula matur lan mangke menawi wonten daharan sacekapipun mangke monggo kanca-kanca dipun siapaken lan mangke sugeng menikmati menapa ingkang wontenipun. Lan sepindah malih kula namung nderekaken menawi mangke sampun purnaning adicara kula namung matur nuwun. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dateng panjenenganipun Bapak Haji Supoyo pun aturaken matur agung ing panuwun ingkang tanpa pepindhan. Para rawuh ingkang minulya, mekaten menggah lampahipun tata adicara tasyakuran dhaipun Nak Mas Bagus Ahmad Abdul Sokeh kalian Roro Ayu Tarisa Astuti sampun kalampah kanthi lulus raharja. Dumugi dhateng acara ingkang kaping 6 nun inggih penutup. Sumangga bahagian siang menika kita tutup kanthi maos alhamdulillahirabbil alamin sarangan. Sumangga kula dherekaken. Alhamdulillahirabbil alamin. Saking kawula minangka pambiwara, awal dumuginipun akhir mestinipun kathah kekirangan, kathah kekilafan. Anggen kawula matur kirang subasuta ingkang singlar ing reh tata krami awit kiranging pangertosan kawula. Pramila saking kawula kula nyuwun pangapunten ingkang sak agung-agungipun. Akhirul kalam billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, monggo. Dateng kadang pramusaji monggo pun lajengaken